Biasane nyoni sapi. Sapi didol ra gelem. Nek arep didol malah jare sapi arep minggat koma. Oh iya. Kok bengi malam minggu ya? Malam mingguan lah. Tapi arek malam mingguan karo sapa? Wong penggaweane ngaret iki kok penek sing gelem ya. Wis daripada ngebak-ngebaki dalan ning omah wae lah turu. Jomblo niki sapa ya? Apa wi? Apa ki? Kok kaya buah manggis. Tapi kok nek manggis kok gedine kaya ngene. Weh. Kayak bukaan tuh iki. Jadi tak buka lah. Wih. Kebak sepi. Kok kaya kenal po tae. Wah. Apa meneh wi? Wes, wong arep tok eneng nemune. Matur suwun. Sapa sing ngetokne aku ki mau saka Guci? Ada, Mbah. Tongkatmu lho, Mbah. Lah. Oh, teke tongkate ngeneki wong barang ora ndelokne blas. Wah, goblok kan. Ndak nang kono ngopo? Sikil ndeles anggon-gon. Lah aku wis ketau ning kene ngarit lho. Lah sampean iki teko-teko mbuh kondi asale ujug-ujug tongkatmu numpang sikil ki piye maksudmu iki? Lah iki ngerti aku ora le. Aku kon jero sing mbok buka kowe mau. Matur suwun tenan le. Marto nuwun apane? Wong aku yo ora ngopo-ngopo kok. Marto nuwun. Meraton nuwun piye iki matur nuwun. Yo matur nuwun tenan aku le. Aku ning jero mau adrah mau pirang-pirang tahun, 1000 tahun aku. Matur nuwun saiki aku ya karo kowe. Berarti sampean ijen to? Oh alah sampean ijen. Lah ra serem belas ngono. Lah yo jen, mbok kira pembalap motor GP. Jejel, didelok wajah asline kaya ngopo? Wajah asli karo topenge Sermandi. Kowe pengen delok raya asliku. Tapi aja kaget. Tak delokne. Coba gue. Lah, raya karo topengnya malah sereman asline. Ya diamput cah iki. Kok suwe-suwe nganyelne wong lho. Alah, matur suwun tambe yo. Ya wis ngene wae le. Iki tanda terima kasihku. Ku beri satu permintaan. Lah, gayane ku beri satu permintaan. Metu kok Guci lho ra iso. Iki pangah ngeyel ae. Gelem apa ora ngono ya? Enak. Kat mau kok nganyelno iki njaluk di. Tak takon sik, lha wi antena iki nggo ngopo? Jin ora naren nggone antena ngono iki. Iki tongkat sakti le. Ya antena bentuke, tapi iki nggo interaksi antara jin. Wis model-model kaya aku ngene iki karo liyan-liyane. Repot penggawean kaya ngono iki. Lah nek ra kuwi berarti ra iso komunikasi. Ya sithik-sithik. Wis. Jin capopo wis. Wis, asa kakek ngomong. Ki mbok tulung ngono iki lho. Wis jan mabut iki. Iya, Mbah. Iya, Mbah, iya. Nah, ngono lho. Mak ngene apa enak. Heeh. Saiki gelem ora kowe? Oh, satu permintaan. Permintaan wae. Siji wae. Oh, rasa nawar. Gelem ora? Iya ya. Ya wis nek maksa. Aku njaluk siji permintaan. Nah, ngono. Kat mau kira sa akan omong. Saiki permintaanku ngene. Piye? Sampeyan apa iso ngilangne corona saka Indonesia iki? Corona? Heeh, corona yo. Kuwi ning bangsaku kono ora ono. Lah jarene sakti. Ngilangi corona ya ora iso berarti ora sakti. Ngono ae satu permintaan. Bahasa ndek permintaan siji ora iso. Wis rasa ngece. Ya ketane ya ngono kok.
Kok menungso kok gregetne tenan to. Wah, mangkel aku sesuai. Gelem ora? Ya wis ya saiki liyane. Permintaanku sing liyane apa ndang? bisa ora sampean balene aku karo mantanku? Nggih, baleke anu lho aku karo mantanku, aku cinta lho karo mantanku. arep balikan. Oh. Duh. Aku gak iso balikan karo mantanku kok. Aku cinta lho ini. Aku ora iso balik. Apa ya lho, Mbak? Wes. Dasar jin pekok ngono yang ngaku sakti. Di sini Ndang, ngomong. aku pengen ganteng. Hah? Piye? Aku pengen ganteng. Gampang pilih. Coba, Apa? tongkatmu gue sih nyutaki wong ngedolani lho. Iya, nyutaki wong ya kan. Bareng. Nah, kan. Lah iya to. Oh, jeneng jenok seneng ribet lho ini gitu iki. Nah. Kebuka aurate ngono kuwi njajal. Ndang, tongne tanganmu kene, ini. Kamu menjaluk ganteng loh. Piye ngene? Dan disukai para wanita Ini. toh. Loro. Iki loro iki lho. Ini numpuk loro. Ngene berarti. Nah, ngene. Nah, ya. Lah iki gunting karo sisir lah aku pengen ganteng kok malah. Oke ini ki nggo apa? Nah, ki gunting. Weh, nggo cukur weh, rambut acak-acakan koyo kehidupanmu. Nah, terus sisir iki ngopo? Ki sisir, Oh. nyisiri. Iki mburine nek kocone le. Oh. Wes ngoco. Ajal ngoco saiki. Lah ndi kocone? Loh. Bolah. Lah salah tak gowo ki mau. Piye jenenge? Wis kuwi wae kok. Nek kocone ngono kon ngoco. Lah nek iki aku nang omah ya eneng, Mbah. Bimo lho. Masalah corona karo balake mantanku mulai ora. Corona. Ra iso le. Ora iso larone ya ora berguna ning ngene. Telepone anu kunci wae meneh wae. Warung ngono ning jobe ora berguna ngono ya ana. Buat. Yo, cut le. Wes. To. Aja kuwi angel. Lah liyane iki wis duwe lho. Apa-apa yo jongkat yo duwe, gunting yo duwe. Yo kuwi cara ganteng paling jos. Alah aku yo duwe kok tak anu gandeng dhewe iki mau corona wis ora. Ora iso. Ora iso mlebu kucine. Mole. Alah lo. Aja. Yo wis ora iso, ada karung kene wae. Ada karung. Kok dhek karung iki piye? Ora iso apa wae karung wae. Amal ning jobe ora guna ngene kok. Ada karung. Piye to? Ada karung. Emah. Alah. Goblok Goblok. Wes lumayan iki stok guci, stok gunting, stok sisir, wis celengan.